Maka sowan panglipur katur kunjuk para lingkah para tamu resep genyo keparang sekolah lingkahan. Oke. Monggo katuraken di ayu asih saking larangan Solo. Saking larangan Sukoharjo. Kok Solo to, Mas? Sumpang libur aku iki gurun maca layang. Iki sosoke sobomu Solo mesti, ya ta. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mas Geri nyuwun gending pangkur Asmarandono, gending katur dumateng bose Jakarta, Mas Tono ugi Mas Alek. Semoga sukses selalu. Terima kasih atas kehadirannya. Saking kula Ibu Sularmi wonten ing Kandaan Jombor. Wah iki lorku lho, Mas. Tanggomu. Tanggoku. Ya, aku ya diaturi, mangga. Ya, mengke ya Mas ya. Mengke katuraken pangkur Asmarandono dawuh saking penjianipun Ibu Sularmi saking Kandaan. Awan iki jibun penyebar virus. Lha ngopo? Anggo sikep dhewe iki. Wong edan kok kaya ora dijapi njaluk alamat. Apa ya nek? Kadene ya ora waras-waras to, Mas. Urung. Lah wong aku SMS Joko Taman lho. Mas pokoknya job-joban ora. Kono njaluk alamat. Nusul. Nusul. Aja, monggo Mas Giri. Oke, siapa enggak? Awan iki ya karo ajar ya, Mas. Mas Renggo. Kok kok ora konek ngono to, Mas? Apa? Mbah. Kok birahi iki lho. Maju deh, asik. Monggo Pinara.
Mas kang sembodo wicaksana kelebo ing karya keprenan soleh bawane dasar lantir wasising wicara wiragra sarata wilopo amondika priya kang sulistya jroning batin tuwuh rasa tresna samesaya ngrepaka rina lawan wengi wong bagus tak anti-anti wong manis impi-impi saka soroting netramu yen rasela sajroning batinku ra luput panggraitanku ana tresno sajroning batinmu. Nggih matur suwun Sampun. Mbak Asih iki kepareng saking lalatan larangan Sukoharjo Supanglipur Langgam Tembang Keroncong katuraken tamu sinedahan langkung kunjuk janipun Bapak Lurah pondok ingkang kepareng katemben rawuh sekalian kasun legah kanthi Sukomirunggan ngrapi pasugata ingkang wis kepareng lumadi saking para kadang duranem sak keparengipun Supanglipur Dewa Ruci sowan Ngabiyantara Triwiduatis kepareng katur Dek Ayu Asih malih ingkang kepareng saking lalatan Pojok Tawangsari Sukoharjo makmur sowan sinaringan Dewa Ruci Saptono Audio Sound System favorit video syuting suka ngaturaken panglipur kunjuk para tamu sedahan resep anggennya kepareng suka lelegahan semoga ta katuraken Dewa Ruci sowan Ngabiyantara zo yo ah jo yo oh ya monggo Mbak Asih saking lalatan Pojok Tawangsari sing katuraken panglipur kunjuk para tamu langkung kunjuk janipun Bapak Lurah Bapak Sudarto sekalian lelegan kanthi Sukomirunggan nggih menapa pun katuraken Nyuwun kau yang kusayang. kau yang kusayang tentu pada kesempatan siang sore hari ini katuraken bersama Dewa Ruci selalu oke.
DJ matur suwun di Ayu Asih saking Lalat dan Rata Pojok Tawang Sari Sumpang Lipur Piak Sepiting Swasana Langkap.